This is PC Hunter and Group Putra Kemenji and DJ Rizky Irfananda from 69 Project. Soyo akeh pacoban ing tentungan untuk marang titah tegese titah mau isih timles nanang dining sing gawe jagat sabab pacoban mau dadi sono eling marang kahanan ing sak nyatane nanging yen urip pun kalampan dang moko tanpa pacoban tegese rumangsanono lamun jejere uripe ora digatekake marang sing gawe jagat mula kang sapa kuwi. Pacoban mau dadi sono eling marang kahanan sak nyatane